Rumiyin kula sampun nyepeng buku crita menika. Sampun wonten PD-nipun, dados dereng mlebet permadani sampun menika. Dakoni nyandra ngaten, nanging dereng wonten ingkang napa ngaturi pirsa, ngleresaken. Dados kula rene nyandra ya. Kuwi wis balangan suruh sebar ya kagandeng niki candrane urung anu isih. Nggih kula teruske lah. Mila menika menawi nyandra nganten panjenengan menika menawi sampun purna najan nang cathetan iki jek dawu nggih disigek aja diteruske. Lajeng kan panjenengan mresani. Tapi panggih kodhok ngerek Mas. Sang ya para tamu kakung Wiyah Putri kawistara Sri panganten sampun prapta arsa kapanggihaken kalih Sri Panganten Putri. Kapiyarsa saking katebian rawat-rawat urek ing Cantaka ing mangsa ris menika sasmita gending. Cantaka menika kodhok ing mangsa riris mangsa grimis. Menawi dereng saged nyandra ngagem sasmita gending nggih kabiwada ungeling gending kodhok ngurek. Kawistara Sri Panganten Putri Syaging Diri Samekta ing gati. Arsa mapak praptanira panganten kakung. Saya caket tindakira tepu ing pandulu catur netra. Ingkang linambaran budi luhur. Sakolana daya pangaribawa ingkang hambabar karsa dadya sarana pambukaning rasa ginaib ingkang tumaneming sanubari. Gya bebalang gantal Sri Panganten Sarimbit ingkang winastan gundang kasih kalawan gundang tutur. Paripurna dinira bebalang gantal. Sri Panganten laju hanjengku sarwi sumembah bekti mring guru nadi sejati ya sejatining guru nadi. Daya-daya hamiji isamparan ingkang raka kinasih gya ingkang raka tumanggaping semu. Ambrebeki Antiga ingkang caket Bokor Kencana dados tigan menika basa kawinipun Antiga mboten tigan. Gaya hampreping Antiga ingkang caket Bokor Kencana minangka wadhahing Sekar Sri Taman. Ugi sinebat Sekar Triwarna mawar mlati miwah kantil. Yekti menika mengku pralampita lamun winawar ing tembung manis. Lumantar kedaling lati dadya pambukaning karyatama kang anggung kumantil kantil aning pandoming netra tumameng tungtunging nala. Wis mundharat ora diteruske. Nah, dados menawi nyandra menika kedah wonten menapa greget sautipun. Ampun panganten kakung sampun samekta ing gati siaga ing diri abebalang gantal ingkang winas nggih mboten nges. Nggih napa mboten panjenengan mirengaken kagem raos kala wau kalian kula ingkang angka kalih menika. Sampun raosipun sampun benten. Dados basa Jawi menika ampun kesesa. Napa mlih menawi panjenengan nyandra nganten. Nanging kula pesen kalian panjenengan menawi panjenengan kepengin dados saestu siji sinau, loro aja golek jenang tapi golek jeneng. Aja golek jenang tapi golek jeneng. Nek jeneng wis entuk jenang mara dhewe, nek ora percaya panjenengan lampahi. Kula saged dipun timbali rumiyin dhateng Surabaya, saking Jakarta, Jawa Timur menika wonten Jombang, wonten Kediri nggih saking Panatacara. Ning sak mangkih kula gandeng sampun sepuh nular-nularaken dumateng panjenengan. Ilmu kula menika supados budaya Jawi menika mboten tumpes tapis
tanpa tilas. Tumpes tapis tanpa tilas. Pramila kula suwun ingkang saestu-estu. Milami mboten pitados menawi panjenengan tepang kalian Pak Cari Kajar. Menika Pak Bianto rikala bergoto 26 menika wonten corona. Lajeng pedhot dangu. Wonten 3 wulan apa nggih, Dik? Kaletan nggih. Menika mbah mopo Pak Cari. Nek wusananipun sinten nggih Dwija ingkang kersa kula lesi privat ngaten. Lajeng kula mesakaken saestu Pak panjenengan badhe anu. Nek kula mboten pantun nek tiyang kathah-kathah soal corona. Nek panjenengan serasan kula anu dalu Pak ngen kula kalih garwanipun. Malah awis mlebet awis sering bawa raos, sering anu gladen. Sae sak mangke. Malah rumiyin Cari sak mangke mudhun dadi bayan. Lho saestu menika mboten goroh panjenengan nyuwun pirsa. Piyantune ngendela kok mboten rawuh nika Pak. Biasanipun Dwija anu mboten dinesikan mboten Pak anu piketipun menawi. Menika. Lho panjenengan kok Cari kok mudhun dadi bayan. Wah nek Cari niku sedinten kok Pak. Awit enjing ngantos dina apa meneh nek petingginipun tindak. Kula kedah mathok wonten nganu. Lah nek bayan kan menika menapa sak mangke kathah jobipun awit sampun pantun sampun mathok regi. Kula sampun pesen aja golek jenang Pak, golek jeneng. Wis to. Sampun jobun kathah. Sak mangke nggih. Sampun nek tebih kedhik wami nganu ngoten nggih gang 100. Lah gang 100 job upami sebulan pikantuk sedasa wonten ketok kota menika timbang bengkoke namung pinten kawit namung sekedhik kok Pak kalih bayan bengkokipun ngaten ngendikanipun. Mila menika tuladanipun maring mula kula suwun saestu panjenengan. Nah, lajeng menawi nyandra sungkem nggih ngoten ingkang ternyoaken ampun ngluweh wonten nggih nyandra nganten bab sungkeman digluwehi. Sing nganten kakung kulite warna ireng ha mboten. Aku nek nganteni anu diuncari serandal panatacarane. Nggih napa mboten? Dadi najana elek ya dicandra sak bagus-baguse. Sing kakung mripate kira kaya nala gareng. Mboten kenging menika. Nganu Sagung Barara menika candranipun pangabekten sekedhik-sekedhik mangke dikrasanipun diterasaken kalian panatacara para sagunging para rawuh para ingkang sami rawuh kakung Mbah Putri wis handungkap wahyane mangsa kala Sri Panganten Sarimbit arsa ngabekti dumateng ingkang para pinundi paminipun nggih. Jenggaripun Sri Panganten Sarimbit saking madyaning Sono Rinenggo tinon saking Mandrawa rawat-rawat kapiyarsa umring gending wigaring tias. Dados panjenengan nek mlebet menika ngentos sigom. Kawistara Sri Panganten kakung Wisnya Jengkar saking madyaning Sono Rinenggo hanganti keng garwa kinasih arsa muhung sumedya sumungkem mring ingkang para pinundi. Eseninggalih arsa nyuwun tambahing pangestu yen arsa miyat lelumban madyaning bebrayan agung mugi tansah binerkahan Basuki kang kaudi lestari kang kaesti sembodo ingkang sami sinedya jumbuh ingkang sami ginayuh
Kawistara Sri Panganten Sarimbit wis jumeng suwembah ing jengkukanan. Liris nendal mayang jroning galih. Dupi ingkang Rama Ibu ing wisma pepadanira dening ingkang putra Sri Panganten Sarimbit. Nul kawiwiri-wirik manis sawit nilus-nilus pamidanganing panganten putri. Tumetesing waspa tiba brol amara wayem tumetesing wasta tumidwa wonten pangkoning Rama Dalebu lamun Cinandra kadya mutiara rinunce. Menapa to darunane? Niki sandatanya. Jero sumungkem panganten anggung enget dumateng purwaning dumadi duk rikala linarikaning jagat padang. Enget dumateng Rama kang wis sembodo nganggo kirjiwa kelawan ragane det miwah dadya lantaraning tumuwuh. Wondene enget dumateng ibu kang wis kawawa dadya papaning yoga brata. Salebeting nawa candra dosa ari sinebat sangan sasi 10 dina wonten madyaning guwa garba anglelinting hanggula wentah duk karaning samono ngantya dewasa. Eling-eling Sri Panganten Witimurmi langgung ginunggung ginala-gala mring pepoyaning kautamin. Mila mung sakedheping nitra wis bangkit angusadani ana ing nala nadyan anandang sungkawa cekap sinamun ing samudana apa ta tandane. Kawistara Sri Panganten Giya Jengkar Pangantika garwa arsa mancing malih wonten sasana rinengga pratandha tumapak ing titi laksana pangabekten usnya paripurna. Lho menika napa mboten enak nek alon-alon ngeten wau. Mila panjenengan menika wau nggih. Panjenengan ngapalke candra mboten saged panjenengan napa lajeng sak lempir menawi ngapalaken candra menika tigang larik apal. Mandhap melih tigang larik apal. Dados mboten saged panjenengan kula rumiyin karo umbah-umbah, karo nyapu kaya wong gremeng. Lho saestu menika ngantos semah kula bojo kula niku kowe yo gremeng-gremeng kaya wong gendeng. Wis kok ngene iki bisa dadi dhuwit. Lho saestu. Lajeng kula lajeng menawi galang ngaten nika ndamel busana angger galang kok mesti pakaian Jawa. Lah sing tak nggo golek dhuwit ya pakaian Jawa kok aku ngono. Nganggo celana ora malah tak entuk dhuwit nganggo pakaian Jawa aku entuk dhuwit. Saestu menika. Lah sak mangke menika jare setunggal kemawon sinjang semah kula mboten gadah. Kula pinten 3 dasa gangsal menika tasih wonten ingkang kula aturaken para kadang ingkang kersa danipun sae kalih kula asring wonten ing kula. Pak jenengan kersa iki, kra iki. Nggih, Pak. Dados panjenengan menika menawi gladen nyandra menika 3 larik. Apal mandhap melih 3 larik. 3 larik. Menawi panjenengan apal mboten badhe nempel saestu menika. Nggih menika kalih resik-resik nyandra. Wah, tak nyandra nganten mijil. Nganten putri mijil. Dados saestu lajeng menapa menika renggeping wicara greget saut menika kedah. Nanging nek menawi panjenengan sampun purna pawiyatan kon masrahke nganten ora iso ya kebangeten. Kon dadi wakil besan, aku gak wani ah. Nggih. Aneh ben ajaib. Dados ngaten lho, Pak. Menawi panjenengan atur pasrah, menika pirsa dudutanipun garis besarnya. Pami assalamualaikum, salam rumiyin. Lajeng munjukaken puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti.
ngaturaken gung panuwun ingkang tanpa pindhan anggenipun nampi rawuh panjenengan ingkang kersa sampun parih isih kadarman ingkang arupi palenggan saha menapa kemawon mboten cah disebut matur nuwun dumateng atur palenggan daharan unjukan mboten cah dipintenaken aturaken palenggan saha sanes-sanesipun ingkang mboten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Nah menika terus nembe wigatos sing sedya. Dados mboten dipungtu misal wangsul mbundhet bulan bali kaya wong pengajian gitu. Dados kedah pirsa dudutanipun nampi pasrah ngaten menawi panatacara kala panatacara sampun sumangga kula dherekaken ngunjukaken puji syukur ngarsanipun Gusti. Panatacara mbukak sampun ngaten. Lajeng ingkang pasrah sampun ugi ngagem menika. Ingkang nampi nggih ora usah tiru-tiru sing panatacara namung sih rahmat tentrem rayu mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan dalah kula waradin sagung dumadi sampun nika mawon mboten usah sawit panatacara sampun makili panjenengan ingkang masraken makili panjenengan tumanggap menapa ing dados aturipun bapa sinten ingkang minangka sumilih sarira saking bapa sinten ingkang sepisan ngaturaken salam taklim wami ngaturaken salam kadang wonten orang ngaturaken salam assalamualaikum ditampani lho mboten nyambung nek ingkang masrahaken ngaturaken salam Assalamualaikum katur bapak menika nggih kedah kala wau ngaturaken salam kula tampi kanthi atur wassalamualaikum warahmatullahi menika ning nek mboten ngagem salam nggih nek wau badhe matur sampun salam ning dipun ambali melih ingkang sepisan kula ngaturaken salam lah menika panjenengan tanggapi ngaturaken salamipun kula tampi kanthi atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tumanggap menapa ing dados aturipun bapak sinten ingkang minaos sumilih sarira kala wau pareng kula matur bilih kula ingkang kasarira saking ingkang kagungan dalem menika wau. Dados mboten tumpangsuh. Mangke menika kapanatacaran menyang badhe pikantuk. Kadang-kadang tasih wonten kula nek manatacara iki lho iki piye lho wis tau tak ajarke ngene kok saiki jek kanggo iki. Wis kene wis ngaturke ngunjukaken puja-puji panatacara iki sing masrahke yo iki kok jek mujuk puji. Ya mbok menawa ben akeh. Diwareki lah. Dados cekap nika wau tumanggap menapa ing dados aturipun Bono kula ingkang kapiji sumilih sarira. Ngeten kemawon sampun cekap. Ngaturaken pambagi ulujeng sugeng rawuh, sugeng lelanggan, sugeng pepanggan miwah sugeng samudayanipun. Sugeng pepanggihan, sugeng lelanggan, sugeng samudayanipun. Menika ingkang nanggapi menawi. Menika kala masrahaken kula tampi mugi-mugi sekadarman panjenengan pikantuk leliru piwales niku leliru ingkang satraju saking Gusti ingkang murbide leliru ingkang satraju niku piwales ingkang imbang satraju niku imbang timbang nek basa Jawi ini timbang piwales ingkang satraju jumbuh kalian amal miwah kesaenan panjenengan so masrahaken calon penganten sarimbit kula tampi ing sekedhap malih sasampunipun paripurna sanggan panikset katampi badhe kawisuda krama nut satataning agami lan satataning nagari.